Bratasena. Iya, aku Bratasena ya Werkudara. Kowe sing tak goleki. Kowe sing mateni bapakku Prabu Baka. Yen kowe kangen karo bapakmu, yen kowe kangen karo bapakmu, kangen karo Gerang Ambayu, tak susul menyang neraka jahanam iblis. Wah, kok getemu weh. Ora tau. Mlebu kotak. Yo. Di gua eman-eman kok nek ceklek. Wah. Kowe iso mabur. Yen ora wani medhun, kowe ditu prajurit sejati kowe. Lho. Medhun ra ngomong. Ah! Ah!
Pirang urinang pul kinempit kempit dosangernaning dawana ya kitukang walang ati oh yo ya jagat pangestu kowe kowe adalah pancen yo bener yen to pancen Bratayuda kuwi perang suci ora baen-baen mongko durung ngancik Bratayuda wis perang gegemburan kaya mengkene diwas kebeneran iki wektu kang prayoga kanggo pamer supaya para pepundhen Brata Pandhawa priksa yen to aku ya duweni kadigdayan yo para senopati Sraya sing Kurawa ayo maju ke para ngarsa yen weruh kasekten Antarja tak dilat tapakmu ora mudhar gurone eneng satriya awake sisik sapa iki Antarja ayo aja maju jen maju bareng dapurmu bingungke piye raimu buta awakmu menungso aja meneh kowe dalange ya bingung ayo maju kene atiku lakon rondo bojomu Antarja bojak guyon mbok sepelekke putra Jodipati lani dadaku ayo waton ketok tapakmu tak dilat ora mudhar sembah parat wah oh nih oh nih oh ayo amuk sira mrata kaya mrata imbang-imbangon aku kaneng atiku ora ana keciwatan ning karaku yen pancen lakon gumunake temen iki
eneng Senopati Jarinteng sing ampuh kasektene iki apa kok kawulaku akeh sing padha mati pating pekungkung. Ayo aku Prabu Kirmina Ratu Eka Cakra apa anak Prabu Baka biyen nadyan aku ora iso mateni karo si Werkudara. Ayo ndi liyane maju mrene Wah, kowe sing duwe kasekten nuwe, Kowe ya arep apa? Wah, kene ora sepi manungsa sisik. Manungsa sisik genah kuwi tedak turune manungsa. Asu. Arep ditedake manungsa aku mbak apa? Parak. Ayo maju kowe. Loh. Kakek sekarat ngarani dudu anak menungso. Ayo ndi tunggale. Amuk Suramrata, Jayamrata aku. Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Cakeme. Mangsamu. Iki putra Jodhapati kok sepeleke. Ora usah nyumbari para pepundhen. Ayo, sok mateni Antarja. Wong digdaya kowe. Kadal ketiwasan anek kaya ngene iki diterus-terusake Antarja iki ngentekke wong. Iya, sing diarah iki para prajurit serayan. Lah iki mengko nek nganti mrendhek Kurawa kabeh dipateni ayo wurung Bratayuda. Tegese bakal ngowahi kodrating dewa. Ya, jumbuh lawan pangedikane Wang Pramesti Guru. Mongko aku ora lila yen Koko Prabu Mandura iki mungsuh kelawan Ki Antarja. Dawuh pangandikane Wang Pramesti Guru wis paring dawuh supaya Antarja kelawan Koko Prabu Mandura kuwi mau aja nganti ketemu. Salah sawijine kudu Antarja diracut. Yen Antarja mandheka dhisik dah bagus. Mangun kong kanduan rimang lirenotan
pokanen yer wong bagus anakku wong sigit Antarja ora nyono babar pisan yen to pancen jeneng sira kuluk darbe kasekten kang linuwih kawula niki Kanjeng Prabu nyuwun pangapunten nampa bilih rinaos ingkang putraku Antarja menika lanyo mboten nampi dawuh wondene kula sampun mantun maguding ayuda ora dadi ngopo kados pundi Wa Prabu mriksani dumateng kasekten kula piye dalah sapa wae sing ora bombong duweni putra sing duweni kadegdayan kang linuwih Eba kaya ngapa senenge bapakmu Yayi Werkudara nyatane kowe duweni kasekten linuwih saben-saben mungsuhmu iki mau tanding karo kowe ngerti-ngerti ngletak ora mungsuh mimang mbok kapake iki persajan kemawon lho napa sampun ngantos woro-woro kan sinten kemawon ora iki yen pangapunten mengsah kula menika kula dilat tapakipun mung mbok dilat tapake inggih kalaran kula menika ora nggadahi wisa panjenenganipun Kanjeng Hyang Kulun ingkang dipun wastani wisa kobar sinten ingkang kula dilat-dilamakanipun Tartamtu Pejah oh ngono inggih menapa kepareng Kurawa badhe kula telasaken sak menika iki lho kusik lho kabeh kuwi nganggo petung sing genep nganggo cipta kang ning aja grusa-grusu nek Kurawa sepira to banggane ya ora inggih nah iki sing luwih bebayani sejatine pun kowe iki mau duwe mungsuh nggadahi mengsah ya mengsahipun Wa Prabu kuwi ya ngedap-edapi mungsuhku kuwi bisa ngilang tegese mungsuhku kuwi bangsane bangsa maya bangsa jin ngribeti karo Punwa aku rumangsa jibek ing atase Punwa iki titisin Bathara Wisnu kapeksa bingung rasaku piye nggih Antarja Wa Prabu sinaosa menika bangsane maya namung ketingal tapakipun menapa mboten ketok tapake katon menawi ketingal cobi platune nedahaken paduka Wa Prabu tasih kemutan aku isih kelingan wonten pundi platune nedahaken Antarja wonten dawuh luwat padat iki aku isih eling mriki tapake Purwa Ndwarawati lah tapake mungsuhku mau sing bangsa maya mau iki lho nggih iki tapake oh menika iya menika tapakipun mengsahipun Kanjeng Wa Prabu iya menawi menika iki tapakku coba tamatno iki mangkir piye Wa Prabu piye pamrih kula menika tapakmu inggih ora lah ya iki tapake mungsuhku mboten kok menika tapak kula monggo klaten piksani nggih menika ora sami kan tapak kula sami menapa mboten lho tapak kuwi mbok menawa bisa padha ning mboten ngaten kok menika tapak kula mboten pangrih menika cetha tapak kula lha upamane yen Antarja kuwi ndilat tapake dhewe kula pejah oh mengkono inggih yen mengkono kowe wedi mati ya toh mongko nari kowe ngarep koyo-koyo kowe duweni kesaguhan malah kowe prasetya karo eyangmu
Menawi kula mboten saged menangi Baratayuda kula entengaken pejah kula. Mongko ngerti ya nggih Antarja. Jumeneng dadi senopati kuwi ya petunge mung loro, lupute menang kalah, mati karo urip. Antarja. Nadyan. Kowe cilik lara gedhe temekaning pati upamane kowe dina iki kowe ngrilake patimu. Tegese kowe iki wis misungsung kaluhuran kawan pepundhenmu para Pandhawa. Buktine kowe bisa ngilangi klilipe bapakmu, kowe bisa ngilangi klilipe wakmu Prabu Ndwarawati. Prabu Kirmina mungsuhe bapakmu. Praswapati kuwi mungsuhku sing ngrampungi sapa? Ora liya mung kowe Antarja. Tegese kowe iki gedhe labuh labetmu. Upamane to kowe kuwi temekaning pati. Dongger. Kowe patimu ora muspra, misungsung kaluhuran kelawan pepundhenmu para Pandhawa. Lan maneh Antarja sumrupa ya nggih. Kowe kuwi ora ana sambung rapete karo Bratayuda Jaya Binangun iki. Mulane Antarja kuwi mau ora kapacak jumeneng dadi senopati. Ngerti kowe? Oh. Wenadening Lutira kawang-wang kono bangsu mirat. Prabu Jimat sembahan kula Prabu pepundhen kula. Iki. Samangke kula ndodhore kalpatan kula Prabu. Anggen kula Cemantaka kumawantun nyirnakaken mengsah paduka lan mengsahipun Kanjeng Rama ingkang tanpa pekoyan menika kala wau. Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Kanjeng Prabu. Ing mangke kula sampun ndodhore kalepatan kula. Kula sumanggahaken pejah gesang kula Prabu. Tarja wonten dawuh. Ya, ngene ya nggih. Sejatine pati uriping manungsa jroning Bratayuda iki pancen ora mrucut saka karma kang sinandhang. Tegese tandurane pribadi. Wis to percaya kawan ingkang Ndwarawati sabab pun wa sing ngasta kuncine Baratayuda Jaya Binangun. Weda Citapsara kuwi sing nggawa pun Ndwarawati. Inggih Prabu. Antarja, wis aja tida-tida rasane atimu. Nadyan dina iki kowe kudu bali marang Lokabaka. Nanging yen to jeneng sira ikhlas lair trusing batin, kowe bakal bisa nyengkuyung unggul kridane pepundhenmu para Pandhawa. Mengkono nggih Antarja. Piye kira Antarja? Prabu. Kula boten badhe ngawrataken lan nglampahaken pejah gesang kula. Lamun Prabu paripaksa kula dadi panyuwun lawan paduka Kanjeng Prabu Ndwarawati. Ya, kowe nyuwun apa kawan kula? Wong kula nyuwun titip anak kula nggih. Bengun titip anak kula pun Danur Windo ing pembinipun kula semanggahaken paduka Kanjeng Prabu Ndwarawati Karana sampun boten rama pisan kula boten tutup anggen kula mentah dumateng anak kula pun Danur Windo sinten malih ingkang saged ngayomi paduka Kanjeng Prabu Ndwarawati. Ya Antarja, aja semelang, aja kuwatir bab perkara anakmu si Danur Windo. Tembene pun wong Ndwarawati kan bakal golekake kantheh. Mekaten. Yo. Bisa malih. Wong kasar sing ngatur kula, wong Prabu.
menika sungkem kula ingkang pungkasan unjuk patiku Kanjeng Prabu Ndorowati. Mugi-mugi pepundhen kula para Pandhawa ing tembe saged unggul yudan kula nulila legawa nyekasake jiwa ragamu. Wong atmamu bakal unggul yudane ing tembe Baratayuda Jaya Binangun wis tindakna nggih Rantarja. Sigra pinandhen tapake pribadi Sang Antarja ing cipta wis nggrahi kalampa ing mangke Sang Antarja kedah langsung mring tepet suci. Sigra ngeningaken ciptane nuwun marang purbaning kawasa angrudat napsunira sekawan ingkang cahyanira abang ireng kuning putih ingkang mapan wonten saebeting jiwa wis rinucat ing mangke Sang Antarja kaya wis rila karana wis ora kadunungan nafsu andilat tapaira pribadi prepet peteng pandulune Sang Antarja ilang plas kaya sinendal yen maneh lawan Jawata kang akarya jagat.